Faslun fi ahkamil ikrari, fasal ing dalam nerangkan ikrar. Kan ana wong ikrar ngaku tau sawo siamas dijotosi nganti marem nang sapa reserse nembe ngaku. Paling apa mau kau jadi polisi, paham di situ bab ikrar. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi ahkamil ikrari, fasal ing dalam hukume ikrar ngakoni. Wawate ikrar lughatan menurut bahasa iku al isbatu netepake wasar anu tesarake iku ikhbar bihakin aweh weruh aweh khobar dengan sesuatu yang hak. Kowe temenan kok? Ora lah, temenan? Iya yang benar. Nah itu kan ikrar namanya. Wasar'an ahbar bihaqqin al mukir ing atase wong kang ngakoni fakharajat moko kejaba syahadat dadi saksi beda karo ikrar li anna ustina syahada iku ikhbaru bihaqqin li khairi angger saksi ya ikhbar bil ikhbar aweh ngerti aweh khobar tapi maring urusane wong temenan nyong rukae paino itu namanya syahadah saksi. Ngertine kok syahadah ngerampung ngaji TPQ ana sing darani syahadah ikat kertas bahwa bocah kiye wis tau khatam alif bata nang TPQ domongna syahadah. Ya saking wis kebingungan gawe bahasa. Apa sih gak ijazah siapa? Nggak ijazah wis kadung ajas tuka apa ngijazai. Lagi sih masa pada orang ijazah kae ya wis lah. Apa jenengane iki? Syahadah. Lah syahadah kan saksi ikhbar bil khair. Ya wis temenan khair ya kertas yang seni maring wonge ngerti syahadah kae. Wasar'an ihbar bihaq al mukir aweh weruh sesuatu sing sak nyatane kadhe wong sing ngakoni fakharajat moko kejaba apa syahada li al-sudra syahada iku ihbar padha-padha ihbar aweh weruh bihaqqin kelawan hak sak nyatane li ghairihi maring liyane ya ngal khairi ngatasé khair wal mukir rubeh utawi barang kang den akoni iku dorbani ana werna loro ahaduhu mau tewi salah sijine iku hakullah kasari koti kaya dene nyolong wazina lan zina nyolong karo zina itu kan hakullah ya. Kenapa? Senajan ngaku di hadapan menungsa zina, tapi orang tobat maring Gusti Allah irung rampung masalahnya. Iyalah, nyong iyalah, ya. Nyong iya, tapi ora tobat ya urung rampung karena itu hakullah. Urusannya karo Gusti Allah diwalik orang aku sisan. Kemudian maring Gusti Allah taubat. Nah, wasani utai kapindho niku hakul adami kal qadhafi kaya dene daleh nuduh kan urusane karo menungsa wong tuduh nuduhan ya utang karo menungsa fa hakullahi moko utawi hake Gusti Allah iku yasihusah apa ar-ruju'u meralat rujuk itu meralat jabel bahasa kitabku namanya jabel. Kau salat apa burung?
Salat karo ora kan hake Gusti Allah. Ya. Urung. Asa ding wis boleh diralat ding wis, boleh. Tapi angger hakul adami kutang sewu ya. Iya. Ding ora ding ora wong ngurus mulai ya bae wong itu hakul adami enggak ada ralat-ralatan. Ya. Ya siruju fihi dalam hakullah anil ikrar saking ikrar senajan wis ikrar diralat. Bi kelawan hakullah kaya kula kaya dene yen ngucap man sapa wonge akor kang ngaku bisina kelawan zina. Do sidang nang RT-an dituduh kumpul kebo ya. Kok kumpul karo kebo ya? Ora. Hah? Os bedane kok. Oh, iyalah kumpul karo wedhus. Ya kemudian terus ingat diralat. Ya, ora ding ora nyong ngono iki daripada aku wedi mok dibedani kok nyong wingi ngaku. Nah, itu boleh belajar itu hakullah kok. Ngan hadzal ikrar sing ikrar. Aku kadap tu goro ding aku goroh kan ngaku goroh ing dalem aku lawayu sanulan den sunataken ilmu keri kate wong kang ngaku bizina kelan zina apa uralat justru kon aja ngaku. Wah, kan hebat. Sing penting kok tobat maring Gusti Allah urusan kue aja ngaku. Anu barang ora katon, jo ngaku bahkan nuduh-nuduh maring ngono ya bahaya banget. Dan ojo gampang cemplang-cemplong. Kadule wingi paino karo painem ya. Dadi metu painah anhu wa hakul adami utai hakul adami iku layasihu dirasa parroju meralat jabel fihi ing dalam hakul adami anil ikrari sang ikrar bihi kelawan hakul adami wa furriqa lan den bedakake bena hada antara iki hakul adami karo hakullah walladzi wal bena hada antara hakul adami walladzi lan perkara qablahu kasdurung hada min hakil sing hak Gusti Allah taala qablahu walladzi qablahu sedurunge hada bi anna haqqullah kan tustune haqqe Gusti Allah taala iku mabniyun den jenengake ngalamu samahati ngatasé murahake. Ger urusane hake Gusti Allah kuwi ono kemurahan. Kenapa? Ya Gusti Allah Maha Pengapura lho, kok berteman ribet-ribet. Lah wis segede-gede dosaku, gede pengapurane Gusti Allah. Loh. Wa hakul adami utai hakul adami hake adami iku mabniyun den jenengake ngalal musahati ngatasé para padu ngger urusan hakul adami bisa ndadekaken gampang padu kecorok sekilan senajan nang Palembang tanah berhektar-hektar bisa ndadekaken padu karena itu hakul adami. Tapi haknya Gusti Allah, kau sembayang, kau ora sembayang, kau zina, ngelakoni dosa dan sebagainya, maksiat apa baik, ya. Karena istilah muzamahah, anak kemurahan, wes lah, ngasuk nyok tobat, jaluk ngapor sama Gusti Allah, aku lah, ilah lo sing akeh banget lah. Gusti Allah pokoknya aku yakin banget Gusti Allah ngapura nyong senajan nyong wingi dosa aku banget. Lah itulah ngene urusane dosa karo Gusti Allah. Wa taftakiru lan butuh sehatal ikrar ing sah ikrar ila salasati syaraita maring telung syarat. 3 syarat kalau orang ikrar ahaduhuma utawi salah sijine. Telu al-bulughu siji balik cak cilik ra isa ikrar. Ma, aku mau
weruh tukang copet. Yakin lah nang pasar tukang copet. Lah ramane golek sing dilapori ya abang apa ijo. Takone apa sing gawe dengan bahasa apa namanya? Rada cenderung humor. Abang apa ijo? Abang. Itu ora digabali digoreng tuh enak. Nanti digawe guyon bae wong kana cah cilik ikrare ora kanggo gawe. Wala yasihu ikrar sobi ikrar cah cilik. Walau murahekan senajan murahek itu menjelang balik. Cara bocah wadon hampir haid. Nah, lah ya umur pira lah 11 apa 9 apa 10. Wong nyatane sing umur 12 sudah haid. Nah, umur 13 bojo. Najan murahek itu menjelang balik puber pertama. Wala binti wali senajan lan idine waline maksudnya wong tuane wis kok ngaku bae ora kau gawe. Wasani adapun yang kedua iku ala aklu duweni akal. Wong kebelung ngaku ora kau gawe, ikrar ora kau gawe. Ana wong duwe akal, wong turu ikrar ora kau. Wong turu kok ditakoni. Lah jare dihipnotis. Wong melek ora duwe akal. Ikrar ora kau gawe. Ya koper-kopere kok sing nontone wong lindur di kon ikrar. Walaya sih mau ora salah epokral masih ikrar wong gebelung apa manelan wong ayan. Wa zail wong kang ilang akale bakalan barang yuk zaru kang den nguduri. Ing dalem mak wala wa illam yudar bakalan ora den nguduri fa hukume zail akal iku kasakrane kaya dene wong kang mendem. Wasalisu kaping 3 iku ala ikhtiaru permilih. Nah ini yang kadang enggak terjadi. Ya. Ono santri ya dadi pengurus keamanan. Nyidang bocah kon ngaku dicatut tangane. Ngaku apa ora? Kok sing nyolong ya? Ngaku apa ora? Lah akhirnya bocah wis lara tangane ya. Iyalah nyong ya kena sing nyolong. Lah kuwi kan ndak ada hukum ikhtiar, harus memilih. Artinya pemilih cara bahasanya tulisan tidak ada paksaan dari pihak manapun juga. Bahasa Arabnya ikhtiar. Kok sok boleh maca kitab dane aneh permilih dewek. Pemilih dewek ngapa? Permilih dewek. Nah, wala ikhtiaru lan permilih. Oh sok permilih dewek ngapa? Permilih bahasa Indonesia ini apa? Tidak ada paksaan dari pihak manapun juga. Ikrar pertama itu harus punya akal, balik, punya akal, tidak ada paksaan dari pihak mana. Jadi anggere wis dicoto sing kanthi marem kok nembe ngaku. Itu diragukan ikrarnya. Nyong ngaku tuh gara-gara nyong lara. Lah ini barang sidang kok bisa dimenangna. Lah mulane kok dadi resersi aja sembarangan. Pinter-pinternya bagaimana kok ngiring kepriye wong kon ngaku. Karuan ora ono maling ngaku. Di kepriye pinter-pintere lambemu noto. Ya. Dipaksa ngaku catut ya. Ngaku apa ora? Lho kamu dicopleki kukune ya, coplok. Ngaku ora? Coplok maning. Ngaku apa ora? Lah kan wis lara kabeh di kukune 10 dicoploki kabeh ya. Wis lah, nyong ya kena. Kok nyolong apa bae? Gie. Iya lah ini yang enggak boleh. Ikrar itu enggak ada paksaan, harus ikhtiar. Walayasihu moko rasah apa ikrarul mukrahi, ikrarnya orang terpaksa, todong. Kok bocah Afrika ya ngaku ora? Loh ditodong, iyalah nyong Afrika ya kena, harus ditodong. Ndak boleh. Ya. Sing biasa pe nggih leres kula lare Afrika, lek kepenak.
Pala ya si humo kana sampai kenal mukrai kana wong kang dipeksa bima kelawan bang ukriha kaleh dipaksa oleh nggawe ikrar wa ing kana senajan wa ing kana mukalamun ono opal ikrar iku bimalin kelawan bondo to biro moko den wilang-wilang fi dalam ikrar apa syaratur rabi syarat yang keempat. Kalau yang diikrarkan adalah harta, maka ada syarat yang keempat yaitu wa ar-rusdu pinter, kewalikane safeh, ora plongo. Kok jukut pira 17 ya? Orang ngerti 17 kuwi apa? Pitulah siapa miki ya? Ora ngerti. Lah nu plong-plong ora ngerti apaan. Nah, harus rustu. Pinter. Wal muradu tawi kang den karepaken bi kelawan rustu iku kaunul mukir anane wong kang ikrar iku mutlaqat tasrofi mutlaq tasarrufe. Kemarin kan sudah nengone bab nyegah safeh wong gemblung bacane wis ora bisa. Wa tarusalan jabake sapal musane pembagi musane pimalin kelawan daumal ngan ikrari saking ikrar biori kan liyane mal katolaki kaya dene tolak. Senajan plonga-plongo tolak tetap jatuh. Safeh wis bener kok kowe bojomu wis dipegat. Iya wis bener. Senajan wong safeh talaknya jatuh. Katolaki kaya tolak wa dihari lan supoto dihar wa nawahi malan sepadane dihar lan wala yustaratu muqaratan syarataken nopal mukiru bidzalika kelawan mengkono tolak apa rusdu pinter butuh pinter wong pegatan baliasiku balik sah pakrar min sahsin saking sakas asafihi kang plongo apa safeh bahasa Afrikane apa? Wis ketemu. Bahasa Indonesianya apa bahasa Indonesianya? Bahasa Indonesia sekolah laos suruh ngerti safeh bahasanya. Bahasa yang terbaik suruh aku ngarani safeh ya plongo. Wa idza aqarra lan ari kalane ngaku sapa saksu sakas bimajlun kelan perkara kang binodon kakoli kaya dene pungut sape si mukir libuan maring bulan ngalai yang atase ingsun ruji amoko den ralat bitomi awalihi ilahi maring mukir ayil mukir fi bayani dalam menjelaskan dirang kowe baleni maning kowe dikenah nami ki apa sing kok diakoni kowe ngranu isi majul ayil majul tegese perkara kang binodon payuk balu moko den trimo apa tafsirnya mukir beh miki ya bikul lima kelawan saben-saben barang yutama walu kang den uji kerta paing kala senajan sithik kafulusin kaya dene duit recehan wala fasara mokol nafsiri al majhula ing perkara kang binodon bimakalan barang layu tamawalu kang ora den uji kerta lakin minci saking jinise ma kahabati hitotin kaya dene wiji gandum awala isa utawa ora ana minci saking jinise lakin yahillu halal apa iktina ngengo akema utawa nyimpen mak kacil di metatin kaya dene kulite batang wakal bin lan asum alamin kang den ulang wazabalin lan telepong qabla tafsir sadurunge tafsire
mukir fi jami dzalik sel mengkono-mengkono majhul ngal aso itu kaul kang aso wa mata akalan kapan bae ngaku bimajulin kelawan perkara kang binodon wam tanangalan kacegah mimbayani saking menjelaskan ba'daan tu di basawuse den purih sapa si mukir bi kelawan majul hubi samoko den keker hatta yubayina hingga mertelaake al majula ing perkara kang binodon wen mata mokolon mati qoblal bayin sedurunge menjelaskan tuli moko den purih bi kelawan bayan sapa al warisu ahli warise wawu kifalan den kandhekake apa jami'u tirkatis kabehane tirkah wayasihulan sahlil opal istisna'u njabake mengecualikan fil ikrar ing dalam ikrar idza wasolahu ari kalane masolake kae sangat yakin anune kecuali pitu lah istisna kil tomona kecuali kesing pitu nah tomona kecuali ku sing kudu digandeng ora karena barang wis selot pirang dina nembe mikine ngomong kabeh nembe ngomong kecuali sing anu ya ora iso kudu wasol ae wasola tegese masalah kesopal mukirru wong kang ikrar al istisna bil mustasna kan perkara kang den istisna kan fa'in fasola moko lawan misah bainahuma antarane mustasna minhu bisukutin kelawan meneng au kalam utawa ngomong kasiratin kang akeh asnabiyin kang liya dorro moko dadi bahaya ama sukutu te meneng aliasiru kang kidik kasukuti kowe dene menenge si wong litanafusi krana ginawe ambekan pala ya turu moko ora dadi boyo wayu staratu lan den syarataken edon padha karo mengkono-mengkono syarat fil istisna dalam istisna apa Allah ya riko yen ora ngentekake kae 10 kecuali 10 ngentekaken ya ora 10 kok kecuali 10 al mustasna min mustasna ini staraka moko lamun ngentekake wa ing mustasna min hun ahwali zaitin kaya umpane iku kadhe Zaid alayya ing atas ingsun ngasrotun utawi 10 ilang ngasrotan kejaba 10 ka 10 kecuali 10 ya mboten kau gawe terra moko melarati dadi boyo bahwa ikrar ayil ikrar bi halati sihatin dalam tingkah sehat wal maridi lan tingkah mriyang iku sawon padha kondisi sehat karo kondisi mriyang rono bedane kanggo ikrar atalau akor enggo lamun ngaku sapa saksu sakas bisihatin indak bisihatin dalam saya sahas bidainin kelan utang li Zaidin maring Zaid wa fi mari dalam briange bidain kelan utang li amrin maring Umar walam yuqaddam lan ora den dinginake apa ikrar al awalu kang awal wahina idin lan rikalane mengkono ikrar sing miki payuk samu mekoten bagi opal mukir rupe barang kang den ikrarake banu mantane Zaid karo Umar bitaswiati kelawan padha dibagi ngerano lagi mriyang karo lagi waras pengakuannya beda-beda kae nggo Zaid wis tak nekna Zaid barang ganti maneh lagi mriyang ganti ora tak nekna Umar akhirnya dibagisan gawe nah, karena kondisi sehat karo kondisi waras ora ono bedane sah kabeh mriyang ya sah waras ya sah wis masa